bos saya dewi. Zubi ayu. Hoi. Hoi, madep. Hoi. Patra ampuh tenan nok jempat jalan sering iki. Gak rugi lek ku ngelek limang dino limang bengi nek Gunung Klothok kono lho. Lah buktine wong tak pilih tok iki lho. Langsung belayu sampai kecerit-cerit. Wis saiki aku ngadepi wong model piye? Panggah tatak. Selamat jimat iki dalam genggamanku. Iki kok sampai enek wong nyawang ketoke ra penak. Wis ra kesuwen aku. Aja takok jenenge Jaiman. Langsung tak dadeni undi-undi pokoke. Undi-undi maneh. Ayo delok saka bobot karo kandele. Nek ketok isine 500 punjul iki. Jajan tak intite ya. Koyang elemen to. Bos. Po, Sampeyan duwe dhuwit gak? arep nggo apa? Aku njaluk Duduk kene sik. Grimis lho. piye, Bos? Walah, Mas. Sampeyan uji enom, gagah. Umpama nyambut gaya abot lho, cek kuat. Ngono kok yo njaluk to. Lah terus arep kerja apa neh to, Bos? Wong yo golek kerjaan angel koyo ngene kok. Yo nyambut gaya apa-apa kono to, Mas. Mosok ora enek. Tenan kok. Zaman saiki lho, nyambut gawe nek ra enek sing ngejak angel, Bos. Oh iya ya. Saiki kan modele bolo-boloan. Lah iya, Wis ki ngene, Mas. Umpama sampeyan tajak kerja no gelem apa ora? yo pangga gelem to, Bos. Dan awakmu gelem, iki aku mumpung golek anak buah. Masalahe anak buahku bar tak pecat. Lah kerja apa to, Bos? Kerjane awake dhewe iki kuwi bagian keamanan. Keamanan. Hangsip to, Bos? Kok hansip to? Awake dhewe iki kuwi pangkate sak dhuwure hansip. Lah pangkate sak dhuwure hangsip yo apa to? Ngene lho, Mas. Lah hansip nyambut gawe kan manggon to. Lah nek awake dhewe nyambut gawe pindah-pindah. Pindah-pindah piye to? Aku kok saya radong iki. Ngene lho. Kerjane awake dhewe iki telung sip. Isuke ade nang pasar. Awane awake dhewe nang ratan. Lah bengine awake dhewe narik nang alun-alun. Piye? Ya wis, Bos, gelem aku. Timbangane nganggur. Terus bayarane piye wi kok? Ngene lho, Mas. Nek masalah bayaran tergantung nyambut gawe awake dhewe. Lah nek awake dhewe narike saiki, bayarane saiki. Lah nek awake dhewe narik akeh, bayarane yo akeh. Oh, ngono ya. Ya wis oke. Lah yo ngono lho. Dadi cah nom sing semangat nyambut gawe. Iya, Bos. Sik to. Iki mangak dhewe nek yo kenalan to. Sapa jenengmu? Wah iya. Jenengku Muhammad Bondet, Bos. Nek jenengku Jaiman, Mas. Jaiman. Sik to. Aku kok koyo gak asing ya karo jeneng Jaiman iki. Sopo ya? Wis sambung eling-eling.
iwas mumun das minggu. Lah saiki lek pancen awakmu nak tenan, iki nek persyaratannya, Dit. Apa bos persyaratannya? Awakmu kudu ngumpulin KTP minangka jaminan. Duwe KTP pura we. Nah, KTP penggah duwe no. Ndi? Cek tak coba nih. Iki apa? Ya bos. Situ, Dit. Jane iki pekok apa piye to? Dene KTP iso ning kono lho. Ya terus piye to bos? Lah wong sakku lho jebol kabeh. Nek tek saya pura yo ceblok. Makane tak deleh kene ben aman. Oh, ngono to. Dit. Gimana kowe seman pogung? Ya jelas urung to bos. Wes, ayo kowe mangan. Aku dhewe luwe kok. Bos. Lah wi KTP ne rambut delok dhisik. Padha gak karo raiku. Ah, podo-podo. Lah fotone rapat jelas lho kok. Ayo. Oke man, baik kan. Beh, lah kok podo karo candos kae to? Iya toh, kok koyo candos sih. Gak usah piye-piye we. Teteku sak luwe iki. Oh, bahasa salah. Mbak, kopinya enak. Sampeane piye to, Mas? Lah wong jenenge warung ya mesti enak to. Oh iya, Ding. Ya wis, Mbak, sampean gawe kopi ireng ya. Gulane saiki ae. Iya, Mas. Samanteni sik. Good morning, cinta. Iki Mas kopine. Sun, Mbak. Teh, warung Citas buka kos diameni to. Bung Ame. Samane wati ae. Teh piye to? Wis kadung mandek kon ngalih. Ya panggah lanjut to, Bos. Lah wong diomongi apa enggak ngengkel to. Wis to, Mbak, kok tak wayane. Iya, Mas, sampean wae. Aku nyawang kuwi gak sedih. Oke, Mbak. Iya, oke lah yang. Bung ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi, kalau malam mimi cucu Mas. Cucunya perawan, bisa menyehatkan badan. Susu janda tidak bagus buat mata. Nyah mas, iki lo, yang oke lah yang. Jadi lagu apa tuh, guys? Kok saya nyandak susu barang. Yang tak kani duit udah ngalih. Resign kuping. Iya oke lah yang. Ya, Mbak. Susuk 3.000. Nyapa tebet, kok susuk barang ini, kabeh lo. Beh yo aja to, Mbak. Lah sik tak nggih bayari kopi engko apa? Wong ngono, oke mbak, panggah tak susui. Bayu. Nanti bawa duitmu akeh to, Mbak. Ya mas nyotiti, lawang kini pengaman sukses ya mas. Suwun ya, Mbak. Oke sayang. Wes angel. Beh, jadi makhluk ke planet ndi to? Modelnya kok iso muat marit kayak ngono. Jangan amit-amit jabang bayi. Ana apa to, Mas? Kok gremeng dhewe? Lah ya to, Mbak. Kok yo enak to manusa kaya ngono kuwi. Sapa ya, Mas? Ya pengamen edan memang to, Mbak. Lah kok aku arep dicium to? Lah modele wong ayu kayak sampeyan jane aku ora apa-apa, Mbak. Aku gelem-gelem ae. Lah modele kayak terenggiling ngono kok. Aku lho, Mbak, umpama kondisi dalam keadaan mendem. Diweone ya ora kolu. Mupok kuwi ya. Ya pacaran donya iki sine macem-macem kok, Mas. Iya jane, Mbak. Lah tapi lak donya isine modele kayak wong kuwi mang, kok gak malah ngrepotne petugas. Iso ya samane. Ya wis, Mbak. Piro kopi ku mang? Biasa, 3.000, Mas.
Nyo, Pun Mas. Mbak, sampean gak butuh utang duit ditambah modal warung toh. Walah, tibake sampean kemang Bang Plecet to? Mbak. Gak sik Mas, kapan-kapan lah aku butuh. Ya wis Mbak lak ngono. Engko lak sampean butuh sak waya-waya, sampean hubungi aku ya. Iya Mas. Monggo, Mbak. Oke Mas. Ngerasa nih ekonomi angel kayak ngene kok dikon utang. Bos. Lah wis enak warung buka. Yo saya ora nae. Ya. Tumbas. Tumbas. Tumbas nopo Mas e? Mbak, mangan enek po gak? Enek Mas, tapi mie instan nih. Iya. Ya wis ora apa-apa, Mbak. Yang ngono sampean gene mie goreng loro ya. Lah iki nggak misam-misan pora Mas. Amis-amisan. Amis-amisan apa to, Mbak? Maksudnya endok nih loh Mas. Wah, ndok to, Mbak. Ya iya no. Mbak, aku jaga indok ya. Kowe kok melok-melok to, Dek? Jan pegel aku. Lah piye to, Bos? Rada gizi ngono lho. Berarti iki nggak misam-misan kabeh ya Mas. Iya, Mbak. Lah iki ombene apa Mas? Aku es teh, Mbak. Dek, ngombe apa? Aku ya es teh, Mbak. Ya wis Mas, sampean pinarak riyen. Ah, siap, Mbak. Dek, aku yang mau masuk ya. Masuk piye to, Bos? Maksudku, aku yang ayu lho. Mosok to, Bos, bakule ayu? Jane matamu katarak apa piye, Dek? Lah usah mlu gedine ora ketok lho. Ya wis ngene iki lho, Bos, nek weteng kulo wae. Nyawang wong mripatku mesti blereng ya. Kok yo enek penyakitmu. Ngomongi ya. Iki Mas, ini. Suwun ya, Mbak. Iki Mas. Mbak, jadi jenis sampean sapa to? Siti Markona Mas. Aku Jaiman, Mbak. Oh alah, Jaiman to. Ya wis Mas, tak jalan mburi ya. Iya, Mbak. Bos. Bakule jeneng sapa to memang? Wis saya takok we. Mripatmu blereng lho kok. Zaman kono lho. Kok enggak salah, Bos. Engko cara tambah neh oleh apa ora? Dijagani wetengku nek cek luwe. Koyo serakah to, Dek. Kuwi lho mbok pangan. Kok wis bingung njaluk tambah lho. Yo anggitku to, Bos. Gejagan-jagan. Yo, ku njaluk neh. Lah, yang ngono lho, Bos. Mbak. Duwe kerupuk apa gak? Ora enek Mas. Walah. Ya wis, Mbak. Hah? Wis rawol Pak iki ya. Kok ulet meni? Jane gak apa iki? Piye to, Bos nek omangane? Ya piye to, Dek? Iki wae lho mencolot dhewe. Enak ya iwak mencolot iki. Ngomongi kok. Mbak. Jadi iwak apa tuh ki? Soko tuh ora kena i. Iwak apa to Mas? Iki lho. Beh, sampeane piye to? Wong kuwi lho iwak sing biasane diwe dolanan kucingku.
Ya mesti alot to. Berarti ki wayu-wakan lho, Mbak. Heeh. Jolayak cokotane ulet. Lah tak kira ki meneh ya iwak bandeng to, Mbak. Lah modelnya persis sih. Wah, wong edan. Otele. Balonku ada 5. Rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, kelabu. Merah muda dan biru. Meletos balon hijau. Dor. Otele, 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 otele. Mbak, Piye, Mas? wis samang total, Mbak. Kabeh ki mang cake pira? 50.000, Mas. Oke, Mbak. Leh, ini duit iki. Hah? Apa ki? Kok nyapu piye? Tinggal tasku kuwi to. Sik to, Mbok De. Sakjane tasmu ki isine duit pira to? Ya lak 500 enek isine duit kuwi. Walah, mek 500 to. Beh, aku kok yo goblok to. Nyapa kowe gak tak delok dhisik iki? Ndet, nggo duit ora? Jelas gak tuh bos. Lagi apa tuh? Yo bayari mangane adik mang to. Piye tuh bos? Jarene duitmu akeh. Iki critane duwowo, Ndet. Ngono ya. Terus piye bos engko? Jajal, bakul tak pitung sik. Mbak. Tak urung sepuran sing akeh ya. Enak apa to, Mas? Emang dekku ceblok ya, Mbak. Ceblok. Lah terus piye iki, Mas? Iki ngene lho, Mbak. Umpama tak utang dhisik no piye? Utang. Yo ninggal barang seno kejaminan. Mbak. Umpama bolku kae tak dijaminan no piye? Emah, jaminan ana uang malah ngenteni sembarang barang niku. Terus apa to, Mbak, sing tak jaminan ki? Aku ora ndek apa-apa. Yo barang semok gawe wi to, cepet ana kabeh dijaminan. Weh yo, nek yo udah aku ki engko. Wis, rasa biabi yo dan dicepoti. Terus tak ulangan engko. Oke, Mbak. Nyapa jaiman kaos kok dicepot iki? Ki lho, Mbak, jaminane. Yo kunjole pisan wi dicepot. Yo aja to, Mbak. Lah ngono iki lho jimatku. Engko lek duit jipuken. Piye bos? Rene wae. Piye bos? Kok piye? Bisa dicepot to klambine? Cepot. Tinggi apa tuh bos? Yo ki jaminan to. Jaminan. Wis udah cepoten kaosmu. Piye toh? Wah, yo. Iki lho, Mbak, jaminane. Aja botol ya, Mbak. Ora, Mas. Yo wis lek ngono, Mbak. Aku tak mulai dhisik diku dhuwit ya. Yo, Ya. lagake koyok bos. Lah kok tibake jongos. Walah, bos. Kena ana endinge koyo ngene iki mung lho. Aku ora mangan kok. Lah nyapa? Lah piye? Wong bar mangan kon udo kok. Lah jenenge lho yo musibah, Ndet. Sopo to sing ngerti iki? Bos. Jane kowe iki mangi duwe-duwe tenan apa ora to? Yo duwe to, Ndet. Ngenyek aku no we. Asline nek tasku kemang nek sini duit 500 punjul. Lah kok cucuk ilang to, Ndet? Masa dicolong tuyul? Masa to, Bos? Awan-awane tuyul iki. Leh, piye to iki, Ndet? Tuyul model saiki iki metune sak wayah-wayah. Jumene kok jiko dhuwitku to. Dana bansos ku lho ya dicolong. Berarti tuyul saiki gragas-gragas ya, Bos? Pakai yo gragas. Ndet.
Iki engko wis ora iso awake dhewe kudu oleh duit. Iki nebus barangnya dhewe sing ning warunge mang. Masalahe jimalku barang lho yo kate tak tinggal nek kono Yo bos. Lah nek posisi awake dhewe koyo ngene disawang wong yo malu dong. Lah iya. Dit. Bocah kae nek jambret apa piye? Samane piye to bos? Bocah koyo ngono dijambret iki. Gek oleh apa awake dhewe iki engko? Sawang tangane. Go dhuwit no. Oh iya ya bos. Lah iya. Ini yo. Apa lek? Dit. Ndak sekaten duwite. Oke bos. Ada apa we? Ada golek. Kayak omong apa iki lho? Au. Ada kondi. Le, kowe jek cilik aja nggo dhuwit akeh-akeh, mari goblok. Ya to, Dit. Yo le. Contohnya kita. Raimu lho. Ora aku goblok lho. Sorry bos. Bos, penak caki digerap dhisik apa piye? Ngono ora apa-apa. Le. Duwe mengko tak balekne. Tapi kowe kudu mrangkang nang kene dhisik. Ya to, Bos? Ya le, kowe ndak berangkang kok. Kowe tak balekne dhuwitmu. Ndang mrangkang sik. Wes angel. Leh, kapane bocah kae? Beh, sakjane piye to, Kang? Bocah sampe buli kayak ngene iki lho. Gak usah malu kowe, Mbak. Kok gak malu-malu piye to? Lele, kamu sajane nyapa to? Kok tekan brangkangi? Iku jaluk. Wong bocah lucu koyo ngene. Ya to, Bos? Det. Ajar buta koyo ngene, Mbak. Sepano ya, Kang. Nah iki mau perbuatanmu melanggar hukum. Hukum apa iki lah? Lele, kowe iki gek nyapa bangga begegek nek kono iki. Jangan teka. Ngene lho, Kang, tak jelasne ya, bukan kupingmu sing ngombo. Membuli atau merendahkan anak itu bisa menyakiti hatinya mereka, juga melanggar hukum. Mosok ngene melanggar hukum, Mbak. Anak adalah yang harus dilindungi, bukan dijadikan sasaran kekerasan, ejekan, atau tekanan. Ingat bahwa setiap tindakan dan perbuatan orang dewasa dapat selalu membekas dalam kehidupan anak. Dalam hukum di Indonesia, tindakan kekerasan atau perundungan dapat dikenakan sanksi pada pasal 80 dengan pidana penjara 3 tahun 6 bulan atau denda 72 juta. Piye? Dong, Gong. Wis dong, Mbak. Nek wis dong, nang balekne nabi duwite. Duit nang balekno. Ya bos. Ngale duit e. Nah, Tapi ku terus le, udah mulai kono. Oke le, oleh patakmu iki. Mami. Oke, Mam. Ya. bos. Lah awake dhewe iki kok ora sida oleh duit nak. Lah iya. Ya wong iki jaluk duit. Mbak. Apa? Sarene bocah kemeng wis tak culne. Saiki ganti awakmu. Maksudmu? Ganti anakmu to sing tak jali duit. Ya, kok nyimut men tambemu? Oh, wong iki ora aku, Dit. Pedotane tanah abang, tanah ireng, tanah putih.
Takok sejatine Jaiman iki sapa? Lah sapa? Kok tak akui? Det, jelas no. Ya terus kon jelas nih piye to, Bos? Wong aku karo kowe lho ya lagi kenal. Oh iya ya. Gak usah kakak ngomong, ndi duitmu? Oh ya duit. Ya iya no. Oke. Cinta. Iya, Mam. Enak apa? Iki lho. Antem ana bedes loro iki. Lah napa ta, Mam? Lah piye? Kok arep njaluk duit aku iki? Walah ngono ta, Mam? Iya. Lah terus piye ki bos awake dhewe? Yo Blayu. Oi! Bangkok gawe ciban dilawan. Nyauke lah yang.